layang to ning laut. Heeh. Kalau bali iki tiwas nggawa dhuwit 20 yuta kuwi aku wis gemagah. Lah iya. Lah kok saben dina iki kok ana wong nganggo jaket ireng tulisane Bang Mekar lho. Kok iso gong apa kowe duwe dhuwit ngutang? Ora bojoku iki jan keranjingan tenan kok wis Bang Mekar ki lah wis urung sing Bang Titil utang daster utang apa mumet sing dadi wong lanang ya Truk. Mula bareng tak pikir-pikir bener kene ngopo Ultraflu obat Paramek kae gambare kok wong lanang nyekel sirah sebabe apa? Wis ora mbiyen ora saiki angger utang. Kuwi sing seneng utang sing wadon sing ngelundase sing lanang. Kuwi mesti ngono. Waduh. Bapak-bapak sing padha nonton mesti padha mesem. Heeh, betul. Ning ora wani gong, ora wani ya piye to. Wong wadon ki manusia ras terkuat di muka bumi. Iya. Niku nggih. Mila kula namung meling kali panjenengan, monggo dipun dandani jiwani Anoman, dipun dandani jiwani Semar. Mugi-mugi para Pandhawa saged ngerti, saged tanggap dhateng karep kula sing kepengin dandani jiwane para Pandhawa sing sak mangke wangunipun rada keblinger ing wanci menika. Kyai, kula prasetya janji sawetawis boten badhe wangsul dhateng Kendari Sabda, kula badhe mapan wonten mriki. Iya, Kyai. Semanten ugi kula saperangan putra Pandhawa ki sampun tata-tata boten badhe miyat saking Karangkademel menawi dereng kasempatan kersa paduka. Ning nggih niku, ora mbiyen ora saiki wong kuwi nek duwe niat sing apik, godane mesti teka nek ora ngandel manglungguh wonten punguran nika. Dayoh badhe teka. Sampeyan aja nganti ketok mergo niki wong lawas sing badhe ngagru-ngagru dhateng Karahayon Karangkademel mriki, Gus. Mangkang rasa sumber lindo bumi konceng kumadok kuntara kapok monggo nika wonten mungkur nika. Monggo Gus. Mongko kantining tumuwuh salam mimung awaseling eling lukitaning alam dadewetsaning dumadi. Amit pasang Palimantabe ila dina tiba ing ila duni tiba ing Tawang Tuwang.
Lurah Semar Badranaya aja kaget, ingsun Adipati Karna ngamangga ingkang prapta Kakang Semar. Iya. Ora pangling kaya Adipati Karna Basusena ingkang rawuh wonten gubuk kula Rawa Belang inggih karang kadempel mriki. Padha rahayu slamet rawuhipun sinuwun ngamangga. Iya. Lurah Semar, antuk pandongamu ora kurang sawiji apa? Taklimku katur Kakang. Ya, wis tak tampa padha-padha, tiba padha-padha. Sekecakaken lenggahipun sinuwun ngamangga. Ya, wis ora kurang prayoga. Ndara Pati Sengkuni semanten ugi sami wilujeng. Iya Kakang Semar, antuk pamujimu ora kurang sawiji apa? Taklimku katur ya Kakang. Iya, Ndara Sengkuni wis tak tampa tiba padha-padha. Dikepenake nggonmu lungguh. Iya Kakang, wis ora kurang prayoga. Anakku Petruk Bagong ora mbagekake cukup jenengan mawon, wis gampang. Nyuwun mangke Ndara Karna wonten wigatos menapa kok njanur Gunung Dengaren sampeyan rawuh wonten gubuk kula Rawa Belang mriki. Kakang Semar, nuwun sewu, tekaku ana kene iki sing sepisan nambani rasa kangen. Merga wis sawetara aku ora catur netra jejagongan lawan ndika Kakang Badranaya. Angka loro Kakang. Blaka Suta blakotang terus terang tanpa aling-aling tedeng aling-aling. Tekaku saka negara Ngastina ki minangka sulih sarira panjenengane Yai Prabu Kurupati ya Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Aku dadi talangi ngatur, aku minangka sulih sarirane Yai Kurupati. Dene wigatine Kakang ngandharake negara Ngastina kuwi saiki sing ketaman pagebluk, Ngastina kuwi saiki sing ketaman wewelaing jagat. Ketiga dawa tanpa kinira. Wis sawetara sasi ora mudhun udan. Wasana merga saka ketiga ngerak iki mau anjalari akeh para bapak ibu babu among tani sing padha gagal nggone nanem tetanduran ing pategalan. Kakang, ora ngemongake sing padha nandur ing sawah lan pategalan, uga akeh para kawula Ngastina sing merga saka panase hawa nandang sukerta sakit. Esuk lara sore mati, sore lara esuk siaran dipendhem ana kuburan. Kakang, wis ora kurang-kurang. Wis ora kurang-kurang para punggawa Ngastina nggone mbudidaya murih gara-gara kang tumempuh ing negara Ngastina ki mau bisa rampung lan luwar saka lelakon sing kaya mangkene ewa semono gagal wigar tanpa karya. Nuju salah sawijining dina negara Ngastina nampa wangsit utawa nampa wisik ingkang surasane. Negara Ngastina sing ketaman gara-gara utawa bebenduning jagat ki mau bisa waluya, bisa bali pulih ning ana syarat lan pitukane. Syarat lan pitukane ora ana liya kejaba negara Ngastina kudu ditumbali nganggo getihe. Kakang Semar piye? Panemu piye Kakang? Nuwun sewu Kakang, aku uga bakal rubuh gedang obor-obor blarak apa sing dadi ngendikane Narpati Ngawangga iki mau. Ngene Kakang, kowe wis ngerti dhewe Ngastina ki butuh tumbale ora ana liya kejaba kowe. Tak jaluk kowe aja wangkot manut ya Kakang, wong nyatane kowe iki urip ya mung urip-uripan.